rarasing pamyat rengganing Datulaya Sri Cinawi sesotya maneh sumawur sorot sumirat sirate ngilat tadet ya paranggana sumawur ujwalanira kumenyar pindha sirating jiwang rawi jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara ya suksma mangadi luwih muga ngayomana sagung para tasih Durgandana kamu wonten timbalan iki kadhawuh Kanjeng Rama Prabu Kakang Patih Wasita kawula nuwun wonten timbalan iki kadhawuh sinuwun jroning pasuwakan agung ing Riklungwan iki janjane mono negara Wirata kuwi ayem tentrem ora kurang sawiji apa nanging sumurupa nggih Durgandana kang dadekake sungkawaning penggalihipun bapa ruwet rentenging tiyasing sun ora ana liya mung mikirake perkara Mbak Yumu si Durgandini ya si loro amis tak pikir-pikir wong duwe anak wadon ayu rupane iki ibarate kaya ngempit pedang ligan sisip sembire kurang-kurang bejane iso mbrawake dhewe tuladane buktine moko Mbak Yumu Durgandini kuwi nandhang ruga cacat riwene ya kringet amis mula parapane Dewi Lara Amis nanging ana kaluwiyane sulistya warnane ayu rupane mongko wis akeh para raja Narpati sing kepengin ngayunake kawan Mbak Yumu si Durgandini luwih-luwih ana sawijining ratu sing menjila Ratu Binggala
Ratu Binggala kuwi nuwun sewu awake raseksa awake buta ning praupane kewan wujuding gajah. Kula arane Prabu Gajah Sora. Nglamar dikanteni pengancam yen Durgandini ora diulungake Wirata dadekke Karangabang kon jagang jero beteng kandel. Wis tak paringi dawuh yen to Durgandini kuwi linggar saka kraton ora ngandel. Mongko rak ya tenan ora ana jamake. Ratu kok nganti mblinjani karo wecane, ngoncati karo tembunge. Mongko nalika semono Mbak Yumu Durgandini kuwi tak kon nindakake tarak brata. Tapa nindakake dharma? Kusuma Memba Sudra anak ratu ning takon memba-memba dadi wong desa. Mapan ana Pedhukuan Jatirokeh pinggiring Bengawan. Dheweke takon memba dadi tukang satang prau. Pamriye suka pitulung marang penandhange urip. Tembunge tapa ngrame. Wong tapa ning dibuktekke kanthi dharma kanthi tumandang gawe. Ora nggone tumandang mau ora kepengin ngarep-arep marang pituwase. Laire ya tumandang gawe batine nenuwun marang Gusti kang ngakarya jagat. Muga-muga larane Mbak Yu ndang entuk tamba. Ning nganti tekan seprene durung ana kabul kawusanane Ngger Durgandana. Iki bakale kepiye lelakon Wirata iki? Lir sapating sun kang tumiling mangulati puspita kang medem kepareng ingkang putra munjuk atur. Ya piye? Jenenganipun Kakang Mbok Durgandini sampun sawetawis dangu anggenipun mapan wonten padukaning Jatirokeh. Mongko babar pisan paduka Kanjeng Rama inggih boten utusan dumateng pertapan Jatirokeh. Sarta inggih boten wonten pawarta saking Jatirokeh ingkang dumugi wonten negari Wirata. Durgandana wonten dawuh sengadi tak culke Mbak Yumu sepira kadiwasane atine Mbak Yumu si Durgandini. Sebab yen dheweke kuwi tarak brata dheweke prihatin bolak-bali tak tiliki bolak-bali aku utusan. Tegese panjenengan ingsun iki durung tega lan durung cong rasane ati paring pituduh marang putra Rama. Iya. Piye Patih Wasita? Inggih. Matur lho sinuwun menawi saking pamanggih kula badya kados pundi kemawon ingkang putra menika pawestri tegesipun lare estri. Menawi ngantos mangke wonten menapa-menapa nggih kados pundi mongko petang kula menika sampun dangu jengkaripun ingkang putra Nini Dewi Durgandini kirang langkung sampun triwarsa ing panggahan menika tegesipun 3 taun. Lah yo piye Patih nganti kodeng judheg nggonku mikirake. Atan mentasinjang rambut endang-endang malase
mane lara tandreman kayung yon mangon sih yen kinempung ayo nira kasareken parang rukmi kebiaring kang tejo ngarayung lir sirna yen dinu ing liring kaya sira tedhak ing batari rate ingsun waspadake iki kaya tumenggung Sarayuda kawula nuwun napa inggih kula ingkang sowan sinuwun ana wigati apa tumenggung sira munggah marang singgil datang sarana ingsun timbali apa no macan babal saka kerengkeng kuda ngerap saka wantilan gajat medhot saka wantilan apa no mungsuh kang nekani sinuwun ngaturaken kauningan sowan kula menika namung badhe ngaturaken pawartos kowe ngaturake pekabaran kawula nuwun inggih pekabaran bab perkara apa pawarta ingkang kula tampi manut ujaring para bakul kang sinambiwara pawarta binandunging karma kabar ingkang kula tampi sesambetan kaliyan ingkang putra Gusti kula Dewi Durgandini Durgandini inggih ana kabar piye sae sinuwun sae sing piye sing cetha paturmu pawarta ingkang kula tampi dinten menika ingkang putra Dewi Durgandini menika sampun nampi kamulyan Sarayuda wonten dawuh sira iku matur ana ngareping ratu lambemu kuwi aja gampang cak kok nemu kamulyan kamulan sing piye dereng rampung atur kula ya rampungna luwih dhisik pawarta ingkang kula tampi ingkang putra Dewi Durgandini dinten menika nampi kamulyan karana wonten salah satunggiling brahmana ingkang suka pitulung wonten brahmana ingkang suka pitulung dumateng ingkang putra pun Durgandini perkawis asmanipun kula dereng dungkap kula dereng ngertos malah dinten menika ingkang putra pun Durgandini sampun kagarwa kaliyan pandhita menika kala wau kabar ingkang kula tampi malih malah dinten menika sampun pinaringan momongan mijil kakung sak sampunipun mekaten ingkang putra Dewi Durgandini dipun yasakaken inggih menika negari mapan wonten pinggiring Benawi menika Kanjeng Sinuhun belah dalah Sarayuda wonten timbalan ing adawu tenan aturmu pinawu Sinuhun menika sampun kathah para-para ingkang sami yenaken lan pawarta menika kapara saestu Sinuhun yo ora pendhita mau sapa jenenge kula dereng dungkap karepe Durgandini iki kepiye to kok malah bingung-bingungke wong tuwa iki kepiye upamane mengkono temenan lan iki sing dadekke rasane atiku tuwuh tandha pitakon nggone yasa keprabon
eneng pinggir Bengawan. Kowe nek yo ngerti to, Temenggung Sarayuda. Bengawan kuwi tapel wates antarane Wirata karo Ngastina. Lah, mongko yen to nganti Yasa Keprabon kuwi mepet ana negara Ngastina ora lunga iki mengko bakal dadi gendra. Durgandana, wonten timbalan iki ngadhep. Aja mesti kangelan tak utus menawa Jati Rokek. Nyatakno yen pancen Mbak Yumu Durgandini temenan kaya ature Sarayuda iki. Aja nganti kesuwen. Mbak Yumu boyongan bali marang negara Wirata. Lan sapa sing wani Yasa kraton ing pinggiring Bengawan? Pendhita kuwi sapa? Kraton obrak-abrik penuh pendhitane Patenara. Wis tak dawuh Patenara. Pate Wasita wonten timbalan iki ngadhep ya bungah ya susah rasane atiku. Bungahe Durgandini antuk kamulyan susahku. Durgandini diwenku karo priya mongko derajating pendhita. Wano-wani Yasa kraton ning pinggiring Bengawan kuwi cetha kuwi tlatah Ngastina. Iki mengko glandang carang saka pucuk lho Paten ora ngati-ati. Kepareng paduka sinuwun ingsun pribadi uga bakal ngawat-awati. Ingsun ora percaya kelawan Durgandana. Yen to ingsun ora nyipati pribadi ora ana to piwulang Astabrata kae nganggo watake angin. Wong jumeneng nata wong jumeneng ratu sak bisa-bisa kudu nganggo watake angin. Angin kuwi bisa nyrambahi sading papan. Mbok lenging semut wae meso kelebon angin. Mulane ingsun bakal nyarirani nindaki marang Jati Rokek. Kepiye kabare lan kahanane Durgandini? Tata-tata samekta Pati. Anggro sumbar rindu manada guntur umokan tawani dirumembak penyuku mambang ya jagat Dewa Bathara katangis tungkara kaya ning pendhita kemewat kaya wong ngregem jimat wano-wani garwa kelawan Kakang Mbok Durgandini sing tanpa pariwara. Ki wani Yasa Keprabon, Yasa kraton ki anggepe apa? Padha wae ngilani dadane wong Wirata. Aku kepengin nyatakake yen pancen bener mengkono. Oh, lah aja takon dosa. Arep njajal kapramiran kawan putra Wirata. Durgandana dadi apa kowe?